Bismillahirrahmanirrahim. وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, selanjutnya marilah kita ikuti bersama Mauidhatul Hasanah dalam rangka Walimatul Khitan yang akan disampaikan oleh beliau Al-Mukarram Kiai Haji Alim Ulama. Kepada beliau sekaligus doanya mohon ditutup nanti. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. قال الله تعالى في القرآن الكريم: رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أكرموا أولادكم وأحسنوا آدابهم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Hadirin mukarramin dumateng para alim, para ulama, para kiai ingkang kula hormati lan ingkang kula mulyakaken. Wabil khusus dumateng Sahibul Hajah menika Ibu Endah sekeluarga yang kami hormati, dan kepada para undangan rahimakumullah ingkang dipun rahmati dening Allah. Lan rumiyin monggo kula panjenengan sedaya sareng-sareng ngaturaken puji syukur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan sehingga dalu niki tasih dipun paringi kesempatan saged ngrawuhi undanganipun menika Sahibul Hajah dalam acara Walimatul Khitan menika putrane ingkang paring asma Damar Waluyo Jati, sehingga kula panjenengan sedaya bisa hadir dalam keadaan sehat wal afiah. Monggo kita bersyukuri sareng-sareng kalawasan hamdalah biqaulina alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Mugi-mugi lantaran syukur kula panjenengan sedaya, khususnya Sahibul Hajah, umumi dumateng panjenengan sedaya ingkang rawuh. Rukun kalih keluargane, rukun kalih tanggane, disepuro dosa-dosane, dipun terangi amal ibadahe, husnul khatimah matine. Amin amin ya rabbal alamin. Dan muga-muga panjenengan sing rawuh iki, khusus bapak-bapak tok nggih, muga-muga saged wayo malih nggih. Niki sing amin ini sebelah kula, amin. Maksudnya wayo niku wayo usahane, wayo usahane. Nah, sing dereng asang monggo daftar teng kula mawon, khusus Ustaz Tunggal iki. Nomor kalih, monggo salawat serta salam kita aturaken dumateng pangkuanipun junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya, keluarga kula panjenengan sedaya, anak turun kula panjenengan sedaya digolongaken dados tiyang-tiyang ingkang remen, ingkang demen ngurip-nguripi sunnah-sunnahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita mendapatkan pintu syafaat fid dini wad dunya wal akhirah. Amin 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 ya rabbal alamin. Kula mboten kathah-kathah wonten injing wau ta, kala wingi injing wau kula dibel. Ana acara apa wis sampean dugi mari Isya. Oke, sampean jak garwa kula, garwa jenengan, saya ajak istri saya, anak saya. Alhamdulillah niki acara khitan sekaligus akikah nggih. Ingkang paring asma Damar Waluyo Jati. Niki tidak lain Bu Endah niki ngundang panjenengan sedaya. Niki nggak ada tujuan, nggak ada niat. Niatipun nyuwun barokah donga. Napa, Pak? Barokah donga. Mugi-mugi putra ingkang dipun khitan iki dados putra ingkang soleh. Nggih. Dipun mulyakno uripe, diangkat derajate, diparingi ilmu ingkang manfaat, berguna bagi agama, kedua orang tua, masyarakat, bangsa dan negara. Sedaya tiyang niku kepingin gadhah putra sing soleh lan solehah. Nggih napa mboten? Nek mboten kepingin, sampeyan ngacung. Nggih. Mun ngantos panjenengan sing gawe kopiah, gawe sarung sing kados ngeten iki. Nggih. Wis ketinggal cahayai wong ahli-ahli ibadah, wong ahli zikir, ahli sholawat. Sing boten ahli zikir, ahli sholawat, ahli togel. Mboten ta togel iki? Nggih. Ahline main doro, senengane minum-minuman, nggih. Bahkan orang-orang yang ada wonten gene lapas. Semak lapas ta? Napa sih? Tahanan penjara. Nggih. Niki sedaya harapan keinginan iku sami. Kepingin jadi putra sing soleh lan solihah. Sampai nek ana wong ahli mabuk, ahli main, di saat dia itu sadar, mboten ahli mabuk, mboten mabuk nggih, sampean tanggeti. Cak, kira-kira sampean kepingin duwe anak sing ya apa? Apa kok sampean? Ah. Lho, nggih ta mboten? Kula teng penjara, teng lapas niku. Nate ndugi mau dikuwapak digawa teng masalah, cuma abah kula iki Abdul Qahari dari kula dari nate kula selap mriku. Kapan-kapan, Bang, iki. Cuma wilayah-wilayah mriki mawon, kapan-kapan kula teng mriku. Niku langsung dipapak. Dipapak potongane semua macam-macam, mesin mundur, potong separuh ngeten nggih. Bahkan ada sing buah iki digosok-gosok putih-putih. Kebanyakan dari penipuan-penipuan kekuatan mereka. Maling ya wakeh. Sing tukang main di kuat. Ya narkoba di kuat. Nek sampean golek bangsa nggak kono sing cepate narkoba kuat cantik-cantik. Wa sallallahu Muhammad. Niku kula tangleti satu persatu saat mapak teng kula, awak murid kok seneng apa nggih boten seneng, Ustaz. Kira-kira nggadahi yuga ini kepengin dadi apa? Soleh solihah. Dateng sinten nggadahi putra sing soleh solihah niku teng donya niku wis nyenengno. Derek benjing wonten nggene akhirat. Teng donya niku masyaallah nyenengno saestu. Bukan hanya orang tuanya, keluarganya, tonggone niku malah seneng. Bahkan bisa mengangkat derajatnya orang tua. Anak sapa? Sore-sore wis kopiahan dateng sholat jamaah, budal ngaji. Kira tangga malah seneng apa mboten? Seneng. Niki teng dunya, Masya Allah, jadi penyejuk dalam hatinya orang tua. Di sawang mripat adem, pikiran tenang. Lho, saestu. Teng mana? Masya Allah, tentrem. Nek gade putra sing saleh. Niki teng ngene dunya, dereng benjing teng akhirat. Teng akhirat niki jenenge wong tua, di saat kula panjenengan sedaya meninggal dunia, maka apabila kita mempunyai anak yang soleh, maka kita akan mendapatkan nikmat kubur, bahkan bisa diangkat derajat kita masuk dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rawat hadis ini, "Idza mata ibnu adama inqata'a 'amalu illa min salasin, sadaqatin jariyah aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin salihin yad'u." Ketika anak Adam ini meninggal dunia, maka putuslah amalnya kecuali berapa? Tiga perkara. Setunggal, sedekah jariyah. Kedua, ilmu yang bermanfaat. Ketiga, aw waladin salihin yada'ulah, mempunyai anak yang soleh yang selalu mendoakan orang tua. Niku harapan kula panjenengan sedaya. Benten kalih lare sing boten soleh lan solihah. Teng dunya, Masya Allah, disawang mripat sepet. Nggih mboten? Teng pikiran judeg. Nggih. Teng kuping gemerebek, krungu suarane wis gemerebek. Nggih mboten? Teng irung pilek. Nggih. Weteng munek-munek. Dodo sesek. Awak sak kudur ndredeg perkarane duwe anak sing gablek. Dok donya jenenge wong tua, Masya Allah, susah, gelisah lho, saestu. Bukan cukup keluarganya orang tua, bahkan bisa menjatuhkan derajatnya orang tua meskipun orang tua itu ahli ibadah. Lah iya, bapak ya ahli ibadah, sujude koyo ngono. Anake maling-maling kecekel. Nah, kena grebek masalah togel main lho, ngoten iki lho. Derajate wong tuwa iso turun. Percuma salate ngono gak iso ngatur anak. Lho, padahal wong tuwane sing ngongkone ora karuan. Tanggane nggih melok susah, sampean gadah tangga anake masyaallah ndablek. Susah sampean. Lho nggih mepe-memean hati-hati. Ah iya, omong apa enggak? Ndek sepeda motor lho nggih napa mboten? Ayo sampean di tangga wis susah tenan. Nggih. Niki wonten donya, dereng wonten ngene akhirat, niki teng donya. Pramila kadang-kadang lare sakmangke, Masya Allah, dituturi mbahe bantah. Dituturi ibuke nesu. Dituturi bapake gertak. Bahkan sampai ngelawan, sampai antem-anteman. Bapake diantemi. Wonten mboten ngeten iki? Wonten mboten? Wonten. Dituturi Pak Like mendelik. Nggih. Dituturi Mbak Yune mecucu. Ambek tangga gak duwe duga. Nek wis gede putra sing kaya ngeten dikon minggat gak budal. Dipateni gak didol. Didol nggih mboten? Mboten. Nek wis gede putra sing kaya ngeten, Masya Allah. Wis susah gelisah jenenge wong tuwa. Niki teng dunya, dereng benjing wonten ngene akhirat. Ya. Bisa menuntut orang tuanya di saat orang tuanya masuk dalam surganya Allah, dituntut oleh anaknya di saat wonten dunya mboten dipun paringi didikan dening nggih sing sae oleh orang tuanya, iso dituntut, mudhun Pak, mudhun, protes nang Gusti Allah. Protes masalah mbok dunyane gak tau dididik. Pramila kula panjenengan sedaya nggih sedaya mawon kepingin gadhe putra sing soleh lan solehah. Muga-muga putusipun khitan iki kelawan donga panjenengan sedaya dipun dadosaken putra ingkang soleh lan solihah. Panjenengan sedaya sing hadir gadhahi anak lanang, anak wedok, muga-muga soleh solihah kabeh, solihin solihah, nggih. Terus pundi carane mencetak anak yang hebat menjadi anak yang soleh dan solihah? Zaman sing kados ngeten iki, nggih, nek saged balik teng zamane tiyang sepuh-sepuh riyin, nggih. Zamane tiyang sepuh-sepuh riyin niku dipun tirakati. Dinapa, Pak? Dipun tirakati. Sampai tanggal sing putra-putra sing berhasil dadi dokter, dadi ulama-ulama besar. Sampai tanggal dipun tirakati. Yang pertama apa? Dipun tirakati dengan beberapa hal sing dipun lampahi para ulama-ulama niku kathah sanget. Nggih. Lho, zaman kados ngeten iki, nggih, kula panjenengan sedaya badani dari anak sing soleh solihan itu salah satu jalan yang terbaik, nggih, sing terbaik nggih niki nggih menika kudu duwe duit sing akeh, Pak. Napa, Pak? Syaratnya kudu apa? Duwe duit sing akeh. Lho nggih, kudu duwe duit sing akeh. Nek gak duwe duit sing akeh, jangan diharap putra kula panjenengan dadi putra sing soleh lan solehah. Duit iku hurufe pinten, Pak? Pinten, Pak? Duit hurufnya 4. DUIT. Nggih. Yang pertama D. Apa? Perbanyak doa. Perbanyak apa? Dungo. Ad-du'a silahul mu'min. Dungo niku senjatanya orang-orang mukmin. Karena doanya orang tua, doanya seorang ibu, doanya seorang ayah seperti doanya Nabi kepada umatnya, mandi mustajabah. Setiap ucapan orang tua adalah doa. Mau sampun dipun waos kali akhinal kiram, ini termasuk langgep abah kula, niki sering bantu kula, sering bantu kula masalah perjuangan agama. Muga-muga diparingi sehat terus, nggih. Kula kepengin yugane saged terus mangke mantune, nggih. Muga-muga saged terusaken, insyaallah kula paling betah, nggih. Nggih, balik malih. Donga sing dipun waos-waosan, Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi habli minas sholihin. Iku donga-donga ingkang saking dipun ajaraken Nabi wa Ibrahim alaihi salam. Tidak cukup anak dikhitankan aja, tidak. Tapi donga sing kathah. Ya donga apa, basa Jawa monggo, basa Indonesia monggo, basa Madura monggo. Silakan. Bahkan orang-orang lain itu, para kiai-kiai riyin itu, nek donga niku setiap anak mantun sholat itu dikirimi Fatihah. Setiap anak dikirimi Fatihah. Ya. Oleh 11 kali, oleh 7 kali. Ya. Nggih dugi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, jaluk nang Gusti Allah. Sapa sing diharepaken iki penting. Karena doa ini merupakan sumber kekuatan yang sangat dasar. Tidak ada satu kekuatan yang paling dasar kecuali doa kita, permohonan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pun lanjut deh. Yang pertama D, ayo situasi kata sing perbanyak doa, ya. Singkatan dungone untuk generasi-generasi kita, anak-anak kita ini supaya menjadi anak yang soleh dan solehah. Si nomor kali U, usahakan. Usahakan kados napa dipun tirakati para kiai-kiai kula Kanjeng wau dipun tirakati. Ya apa tirakati kiai-kiai? Ya, usahakan makanan yang dimakan seorang anak ini harus makanan yang halal. Ini penting sangat. Dan pada hadis kalau akrimu auladakum wa ahsinu adabahum. Muliakan anak kalian. Bagaimana muliakan? Muliakan seorang anak, muliakan makanan yang kita berikan dari makanan-makanan yang halal. Yang kedua, tiang-tiang riyen itu diposoi. Tanda tiyang sepuh-sepuh riyen nggih. Dipun posoi napa? Wetone, nggih. Tanggal lahir, bulan lahir diposoi cukup satu hari tidak apa-apa. Lho, tiyang riyen ngoten niku. Boten cukup niku, seorang ibu arep masak mawon waktu ngupusi niki, para habaib, para kiai-kiai, ibunya niki nek wae ngupusi niki diwaosaken apa? Diwaosaken bismillahirrahmanirrahim ping 11, diwaosaken sholawat ping 11. Insya Allah putra kula akan menjadi orang-orang yang hebat. Kenapa? Doanya orang tua inilah ya, akan didengar oleh Allah Subhanahu wa taala. Ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridhonya Allah di dalam keridhaan orang tua. Nek orang tua sudah ridho seperti berdoa harapan orang tua, insya Allah diridho oleh Allah Subhanahu wa taala. Iki sampean sampai akan teng ibu-ibu, ibu menen arep masak tuh ya apa, diwaosaken apa waktu ngupusi lho, waosaken bismillahirrahmanirrahim ping 11, sholawat ping 11 pun, baru donga, baru didang, dimakan anak-anaknya, insya Allah menjadi anak-anak yang hebat ya, menjadi anak yang soleh dan solehah. Nah, tirakati kados ngeten iki, para kiai-kiai rumiyin ngoten niku. Niki penting sangat kagem kula panjenengan situasi kondisi yang saat ini yang seperti ini. Wong lare saniki pun pinter-pinter, cerdas-cerdas. Lho nggih itu. Mbahe, kula yakin mbahe nek didu musuh putune kelas 4, kelas 3 nyekel HP, kira-kira menang mbahe napa putune? Nah, wes buka napa mawon saged. Padahal wonten niku nek sekali buka nek kelintu wis belahe ini. Maka akan menuntut bahwa anak-anak kita ya tidak menuju suatu akhlak yang baik. Mulai krisisnya akhlak ini karena kados hati kalau wau ini. Mulane waktu dipun dawaken kali Akhinal Karim apa? Boten sing apa? Akmalul mukminin imanan ahsanuhum khuluqah. Jadi orang mukmin yang paling sempurna imannya itu ahsanuhum khuluqah, yang baik akhlaknya. Nggih. Mulane wonten niku akrimu auladakum wa ahsinu, dan bagusono apa adabahu, budi pekerti. Di samping dikhitankan seperti memuliakan seorang anak, dipun akikohi. Nah, niki akikoh niku penting sangat. Sampai kita nih putra sing sampun diakikohi ambek dereng dipun akikohi niku benten. Lare pun dipun akikohi, insyaallah nggih diangkat derajat Allah, diperintah iku nurut manut. Pramila panjenengan gadhah putra sing kira nutuk nakal, ayo ditanya pada diri kita, wis tak akikohi napa durung? Karena terjadi niki wonten satu pondok pesantren nggih, niki wonten lare di pondok nakal supaya mari nakal. Tenggene pondok dadi ontang-antinge teng mriku, wah terkenal. Terkenal apa? Jupuke pakaiane kanca-kancane itu. Akhirnya kecekel ditakoni bapake. Sampun diakikohi napa dereng-dereng, Yai? Pun panjenengan akikohi. Setelah dipun akikohi ada satu perubahan 180 derajat. Nurut manut. Kan ada tebusan. Al gulamu murtahanun bi aqiqati. Tiap-tiap anak tergade dengan akikahnya. Bagaimana cara nebus? Ya dengan akikah. Jenengan gade kendaraan Mercy tapi nang gaden, kira-kira saged numpaki napa mboten? Mboten saged. Supados saged numpak ya napa kudu ditebus. Niki pun penting, Mbak Endah, itu penting. Dipun akeh pun benar, insyaallah putra ingkang dipun khitan ini setelah diakikahi dados putra ingkang saleh. Tinggal wajahe guyan-guyu ngeten ae. Wis diontokno bentuk ya. Lho, masyaallah gelem. Mbak Endah nyuwun pondok, Mbak Endah. Monggo. Wis pondok niki saestu nggih monggo saged teng garwa Dawu Bambil, putrane Pak Mudin iki almarhum niku teng mriku sedaya kali putra kula. Putra kula biyen nggih teng pondok ini iki Bapak Usolihin. Wonten niku pindah Darul Ulum, pindah malih teng ngene Amslati samake teng Dalwa. Sing wedok teng ngene Mojogeneng, monggo. Pondok kata-kata sing waduh larang, insyaallah boten. Insyaallah diparingi kemudahan nang Allah. Masalah biaya pondok dijamin dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih, tasih kala wingi dados tuntut juara tingkat Jawa Timur nggih. Masya Allah. Wong sing putrane teng Kairo, monggo. Niki mamane apa putune Rama Yai Muhid, Mahfuzah Yai Muhid nggih. Putra Mbak niku namanya Azra niku wonten Yaman. Nggih. Putrane Ustaz Hasirin niku setengah pondok kali putra kula. Niki penting sangat. Pramila dumateng Mbak Indah niki saged dipun pondokno. Mbak Indah nggih, dipun pondokno pun boten usah, wis pasrah teng Gusti Allah. Niki salah satu usahakan sebagai orang tua ini penting sekali, apalagi dalam kehidupan seperti ini, carilah teman yang terbaik. Niki penting. Masih anak yang omah apik, nek koncone perilakune boten sae katut, ucapannya, perilakunya niki gampang katut. Nek saged jenengan pun sampai kalah nyekel HP ngoten, jenengan kedah saged apa yang mereka buka dikontrol sing sahih. Ya, niki yang pertama, yang kedua usahakan diberikan pendidikan yang terbaik dan diberikan akhlak yang baik. Salah satu untuk mencetak anak yang seperti ini adalah tempatnya pondok pesantren. Pondok pesantren boten kados riyin, samangke saged dados masuk teng tentara nggih, teng Polda saged, teng Polres saged, teng Poltabes saged. Oh, saged sedaya. Teng sekolahan negeri saged, nyithik saged, teng Unair saged. Bahkan sekarang itu ada program nek panjenengan gere putra sing hafal Quran, insyaallah gratis beasiswa, dibiayai, wis oleh duit, wis oleh pendidikan. Minta di mana? Di Unair siap, di ITS siap, nah, teng Bandung siap. Gitu. Jadi sekarang pondok pesantren tidak kalah dengan sekolah-sekolah umum. Mau di pasrah. Yang ketiga, di samping doa, usaha yang kita usahakan ini harus disertai hati yang ikhlas. Jangan sampai orang tua ya, mencaci maki, mengolok-olok kepada guru yang mengajarkan anak kita. Ini sering terjadi. Lho, nggih napa mboten? Niki pun ngantos. Nek panjenengan ngantos sebagai orang tua nggih ngrasani ghibah terhadap guru-guru ini, jangan diharap ilmu yang mereka perlu menjadikan ilmu yang manfaat. Ini sering terjadi. Oh, bahaya ini, Pak. Usuk ini, apa ini? Wah, guru gak tepak ngene iki. Masyaallah, mun ngantos. Nggih, mun ngantos harus benar-benar ikhlas, pasrah. Yes. Semua karena agama ini kita pasrahkan kepada Allah. Kita ikhlas karena Allah. Jangan sampai mengatakan kalimat yang tidak baik kepada guru yang mengajarkan anak-anak kita. Kula suwun panjenengan sedaya, nggih. Sing terakhir, bisa donga, usaha dengan hati yang ikhlas, apapun yang biaya yang mereka keluarkan harus benar-benar ikhlas. Yang terakhir apa? T. Apa T? Tawakal kepada Allah. Semua urusan apapun yang terjadi dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa may yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh. Barang siapa yang bertawakal kepada Allah, fahuwa hasbuh, maka Allah akan mencukupi dari apa yang kita inginkan. Baik biaya maupun dicukupi Allah. Nggih. Wonten kanca kula niki yugane 12 niki mondok kabeh. Ya dicukupi nang Allah. Kadang-kadang anak loro gak mondok nangis gak karu-karuan. Nggih, kerja siji digawe sirah. Gak kenal waktu, bengi sambung maneh sampai isuk-isuk sambung bengi maneh. Apa terjadi seperti ini sebabnya? Mari kita bertanya pada diri kita. Monggo, nggih, nek saged dipun lebetaken pondok pesantren, nggih. Saged teng pundi, Amsilati Jepara monggo, teng Mabuk Sholihin monggo, teng Langitan monggo, teng Pangasek Amanatul Ummah monggo, teng Gus Ali Bumi Sholawat monggo, nggih, teng Al Amanah Krian monggo. Nggih, terserah jenengan. Sing larang nggih wonten, sing murah nggih wonten. Pondok niku sami, ada kelebihan dan ada kekurangane, tergantung larene. Lah ngoten nggih. Nggih, muga-muga kula panjenengan sedaya, putu kula, putu panjenengan sedaya, yo kula panjenengan sedaya sing tasih alit, muga-muga saged dipun pondokno kabeh. Mudah-mudahan nggih dados putra ingkang solihin, solihat nggih. Niki mawon ingkang saged kula aturaken, nek wonten kekuranganipun pun saking pangapunten. Nek saged kula pesen wau nggih. Ibu-ibune nggih, bae sing arep masak, tolong arep ngupusi, waktu ngupusi dawasaken apa mau? Bismillahirrahmanirrahim ping 11, diwaosaken sholawat ping 11, baru nyuwun teng Gusti Allah, baru dipun. Insyaallah putra-putra panjenengan tasih putra utawa putu ingkang hebat-hebat, ingkang solihin solihat. Niki mawon ingkang saya aturaken. Nah, monggo kita sareng-sareng donga nggih. Mugi-mugi donga kula lan panjenengan sedaya wonten dalu menika angsal ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus putra ingkang dipun khitan ingkang paring asma menika nggih Damar Waluyo Jati, dados putra ingkang soleh ala hadiniyah wa kunyatus sholih. Ridha Ta'ala bi syafaati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمنا كما ربيانا صغارا. اللهم اغفر أمة محمد، اللهم ارحم أمة محمد، اللهم أصلح أمة محمد، اللهم استر أمة محمد، اللهم اجبر أمة محمد، اللهم فرج عن أمة محمد فرجا آجلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح علينا أبواب الخير. Ya Allah, bukakan kepada kami semua yang hadir ini, ya Allah, khususnya sahibul hajat Ibu Endang, ya Allah, bukakan segala pintu kebaikan, ya Allah, baik kebaikan di dunia maupun kebaikan nanti di akhirat. Wa abwabal barakah, ya Allah. Umur yang hanya sebentar sementara ini, ya Allah, jadikanlah umur kami semua ini, ya Allah, umur yang penuh dengan keberkahan, ya Allah, ilmu yang barokah, rezeki yang barokah, ya Allah. Wa abwabar rahmah, ya Allah, bukakanlah pintu rahmatmu dengan curahan rahmatmu, ya Allah. Ampuni segala dosa-dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa dari kedua orang tua kami, ya Allah. Ampuni dosa para guru-guru kami, ya Allah. Ampuni dosa dari saudara kami muslimin muslimat, mukminin mukminat, baik yang masih hidup maupun yang sudah meninggal dunia. Dengan pintu rahmatmu, ya Allah, terimalah segala amal-amal ibadah kami. Dengan pintu rahmatmu, ya Allah, sucikanlah, bersihkanlah hati kami ini, ya Allah, dari penyakit hasud, iri, dengki, riya, takabur dan sombong. Dengan pintu rahmatmu, ya Allah, jadikanlah anak-anak kami, keturunan kami, ya Allah, khususnya anak kami yang bernama Damar Waluyo Jati, ya Allah, dan anak kami semua, ya Allah, anak keturunan kami, ya Allah, menjadi anak-anak yang solehin, solehat. Tinggikan derajatnya, muliakan dalam kehidupannya, berilah mereka ilmu yang bermanfaat, berguna bagi agama, kedua orang tua, masyarakat, bangsa dan negara. Dengan pintu rahmatmu, ya Allah, di saat kami nanti sakaratul maut, ya Allah, mudahkanlah lidah kami ini, ya Allah, dapat mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Akhirlah mati kami dalam keadaan husnul khatimah. Wa abwaban ni'mah, ya Allah, bukakanlah pintu nikmatmu, nikmat yang telah Kau berikan ini, ya Allah, sertai dengan pintu hidayahmu agar selalu mendapat ridhamu. Wa abwabar rizki, ya Allah, bukakan pada kami semua yang hadir ini, ya Allah, khususnya sahibul hajat Ibu Enda, ya Allah, dari segala pintu rezekinya yang sulit mudahkanlah, yang jauh dekatkanlah, yang sedikit tambahkanlah, yang haram-haram sucikanlah, luaskanlah rezekinya, ya Allah. Seperti mengalirnya air Zam-Zam, seperti barokahnya air Zam-Zam. Wa abwabal quwwah, ya Allah, bukakan pada kami semua ini pintu kekuatan, ya Allah, agar mampu menghadapi segala ujian dan cobaan. Wa abwabas salamah, ya Allah, selamatkanlah keluarga kami, selamatkanlah kedua orang tua kami. Allahumma sallimna wal muslimin, sallim ajsadana wa sallim qulubana wa sallim imanana wa sallim biladina Indonesia min virusil corona wa da'il akbar. Wa abwabas siha, ya Allah, bukakan pada kami semua yang hadir ini, ya Allah, pintu kesehatan, ya Allah, sehat jasmani maupun sehat rohani. Apabila saudara kami, keluarga kami, tetangga-tetangga kami, saudara kami, sahabat-sahabat kami yang saat ini sakit di rumah sakit, ya Allah, angkat penyakitnya, ya Allah, berilah mereka kesembuhan, kekuatan, ya Allah, kesabaran, ya Allah. Wa abwabal jannah, ya Allah, bukakan pada kami pintu surga, berikanlah kepada keluarga kami, khususnya kedua orang tua kami, ya Allah, yang telah membantu kami, membesarkan kami, mendidik kami dengan penuh keikhlasan, dengan penuh kesabaran, dengan penuh rasa cinta dan sayang sampai detik ini, saat ini, ya Allah. Kami belum mampu membalas jasa kedua orang tua kami. Dengan doa kami bersama ini, ya Allah, kami mohon kepadamu, balaslah kedua orang tua kami dengan surgamu, balaslah kedua orang tua kami dengan surgamu, balaslah kedua orang tua kami dengan surgamu, yaitu surga Firdaus. Allahumma afina min kulli bala'i dunya wa azabil akhirah, wasif anna bihaqqil Qur'anil azim wa nabiyyil karim syarrad dunya wa syarrul akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna jannata ma'al abrar. Ya aziz ya ghaffar, istajib du'aana ya Allah, istajib du'aana ya Allah, istajib du'aana ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi.